Kelonjok di sana. Daya ora tenan iso nang daya jite pacan gede itu. Kalau sing sabar ora percaya. Anten ora contoh. Daya bakal kan kuda Mas. Tangan budak, tangan budak.
Ya malah ngamen kebangannya mau nyobain ini tak? Awak lu tengah mungkin ngetok nawang, ayo sana sono.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ